dijajah wanita alesane ngepoti tresno. Nah temen saiki kuwi. Lah saiki wis ora enek penjajah sing jajah bojone awak dhewe iki lho. Lah kok salah mbemu dijajah bojone dhewe kocok. Lah piye ngene iki mergawe ngene kok wong wedok ning omah karek nampani. Endi duwike bayarane ndi? Sapa? Wong wedok kaya ngono ki sapa kok wani karo wong lanang? Kok tunggale bojoku. Kok padha ae. Tapi kan beda karo Pak Edi. Beda lah Pak Edi karo Pak Kuni beda. Itu namanya wis ono tetep iso ngatur wong wedok, ora kalah karo wong wedok. Momen diketak ya tetep ndek. Ya masih diketak. Mas Edi diketak Pak Lurah diketak bojone. Hei Mas Edi, ngene sik. Wah kaget terus. Apa, Dik? Masa padha ta, Pak? Ya padha ae lah. Ning ndi ya ngono kuwi. Oh, berarti wong wedok menangan ya, Pak? Ya menangan. Kalau karena sak pinter-pinter. Sak pinter-pinter wong lanang tetep pinter wong wedok karena bendahara duit bisa nyekel wong wedok. Lah wong wedok kuwi daringane bocor kuwi